Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kita badhe nampilaken tembang Asmaradana sing judule Aja Turu Sore Kaki. Nami kula Adelia Afifah Putri Effendi, absen nomor 1. Nami kula Amanda Pratiwi, nomor absen 6. Ojo turu sore kaki, ana dewa nganglang jagat, nyangking bokor kencanane, isine tungo tetula, Sandang kalawan pangan, yaiku bagianipun wong melek sabar narima.